Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wamang kata baru. Wamang doa prima kanen waman utahe sapane wong. Kata baik nulis sopeman. Nulis-nulis. Ujung nur kampir ngene khotam-khotam Sulaimani ya. Buin khotam-khotam Sulaimani wingi. Cimak gambar-gambar. Wama doa lan yen mandhe khotam, rutuh jebone khotam Sulaimani. Unggari ringgo miko ditulis fee makan yang dalam panggonan omadu'ahu fee makanin horbin kang rusak fee makan horbin kang rusak amaro muka makmur bel apa makanin malah tadi gemari bahlo jinawi sawah-sawah sing wis ake tikusin barangkali deh kira cimat iku buyar nggo penyakite wa ila hamalta nalikane nggowo sira wa ila hamalat nalikane nggowo ing khatam sapa imraatun bocah wedok azibatun kang gak payu-payu lagi ana cah wedok gak payu-payu lagi sapa ayo gawe cimat iki yo. Wah, telah nggak ada kotang kita zawajat monggo payu lagi supaya meromor payu ay. Payu marang. Khususan khususnya, al pikir perawan opo nak ada perawan. Perawan nggak payu-payu lagi. Kena gawe iki. Disain merupayu. Iki. Lanang kau opo kita kau iyo kaya ngandut gini. Wa ida khamalan nalikane nggowo ing khatam man sapa wong ya kok bukan wedi man ning kutho itu ora iso ngerampok ngetok dalan ya rampok ya wong sing kuwate nang rampok waduh jaman biyen ya saiki zaman aku diambil sekabeh ing perkara makurin kang den seniti waduh kuwatir kuwatir gak karuan saya nang sak temeni manuk ya manuk aman so man min husongko kuta utari aman aman kan wapak termasuk corona ya ini jimat khotam Sulaiman si aman kan wapak tapi putih karwi dewe itu enggak rai itu sih ngari mawa itu wajah uliko nalikani dan kalau ngangkan dan sabu akan apa khotam apa ifik ya nalikani di sabu akan apa khotam Sulaiman ini disambutno khotam hadi dakwah khotam Sulaiman ala ndi mojo ala liwa ini ya duwe oleh hamalo maya hafu menangku tak itorik wakuli amren makruen sekapeng perkorokan dan medeni fa'inau sakta meniman yakman aman man mindu songko aman mindu songko amrin makruhin kan emang utok kutok itor dia kena faila uliko narikani dan kalungakan dan sabuk nopo khotam dicentel lo kena ala liwa iljais yang atasnya gendiro nih tentara wah ini orang tentara gue gendiro apa perang ya gendiro nih dikei jimat iki mau askar dan tentara berdua ya karena mongko onoman mansurun bakal oleh pitulung jika tentara saiki apa bal-balan cek menang wako zakar teman-teman rangno sobat tuh ulama setengah ulama min fadu ili song keutamaan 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 yaitu khotam no. Pirang-pirang namanya kan saat temennya rojo saya kira presiden, bupati, menteri ini mungkin semua piro-piro rojo-rojo muslimisin Islam-Islami negara Cina
Kurojo mang ke Islami, Koroto atau Bani Hasyim dikejar-kejar teko Mekah, Madinah, melarikan diri negara Cina. Sampai kan Nabi ngendika, "Utlubul ilma walau bisin belajar yo." Senajan sampai teko negara Cina, Cina pindah mata ekonomi, saiki bingung kabeh donya gara-gara ekonomi dikuasai Cina. Nek wong Jawa seneng ae, sempet murah ana ae. Mimukisin Madinatan Mimudin Gufar apa kok baik aku bilang anna malikan Mimuloki Mimukisin Hasoro iku ngepung sebuah malikan Madinatan yang kota Mimudin Gufar sama kota-kota ini wong kafir. Mudatan taula enggal mongso kang suwe. Wis nah awan ngepung kaya biyen jaman Londo dijajah sama pirang-pirang tahun Londo njajah dijajah Londo. Hatta bana muslimun sing ngembangun sapa wong Islam haulatil kal Madinah ono kiwa tangane mungkon kota-kota Madinah tan ukhra ing kota kang liya. Walam yang tiru lanoraku so muslimun ala fatihah ingatannya buka rujuk igur ngone hane Madinatan Mimudinil Kufar duri ya leko ono si jining apa kutong dikepung bertentara Islam padahal pirang-pirang tahun gak iso nyerobot iku nopo kok rapat teman penjagaan nih pagri ya. Bangga karo bantu nas mungkin cerita lo sobus tengah yang menungso di dalikan malik marim kono raja ya sama ngepung kerajaan iku gak iso ngalami pirang-pirang tahun sama tak kandani soalnya di dalikan bi rojuan yang wong lanang no negara kuno no wong lanang sing sakti mundro kuno yuk lafut dan kawarui sopa raja bezuti kan zuhut sor saiki apa sakti wawarok wirai kok aku aneh ampe wirai mau wal ilmi lan ilmu wa sholat lan sholat wa sholah lan kebagusan wah mau nyuruh negara kuno wong sekti mundur kuno bedir mencicil bacok melorok corobien gak iso sama jajak orang sitok itu benuk kuno semua di hitungannya makanya belum aliku makanya monggo ngurmati lho ya ngurmati ing rojulan amaliku sapa rojo wah dirambut dihormati rojo wong sing sekti mundura guna mau wakona ngucap sapa malik amdib nulungono sama naing kita nulungono sama naing kita bil adiah klan dungu-dungu temenan sama tak tukar bagan dungu enak pondok ada bagan dungu tapi biar jalan alaranya situ atas bang jautan ya kalau ayo harap-harap tambah panas aku dibujuk ini jadi pas bang jautan kok gak sembahyang seneng panas lah iya gak apa-apa deh seneng panas wadakala lalu kisah tahu maka kau cerita no sobo mbak dunas lalu kisah tahu lalu maring urucun dulu malikan milamuri malikan kisah tahu yang cerita ini rojulan diceritakan wah hebat dungo terus gak leren-leren gak mungkin sama iso ngalang rojo ngkondo yung sekti no kono bagian dungo ma'adil kal Madinah nanti terus sih wis mari wis
tau Maria. Matil kang Madinah wa adami kondrodihi lan ora anane ora mampune. Ora mampune rujuk pandure malikan Al-Fatihah ngatasi buka Madinah mang. Rojo sing ngepung mau gak mampu ngalangno kerajaan sitok mau mergo ana wong sekti ndonga wis tuwek mau. Fa hada syaikhu raqatan maka tafi hal isma mukarraman mabsutun fa atahu lil malik fa hada syaikhu moko ngalap asyaikhu sapa wong tuwek sing nok jero kerajaan no rifarik ataning kertas wakata lan nulis sapa syekh via ing dalam rokah al ismai asmane Allah mukarraron haliden bulan baleni maksudun haliden bebir mesti nyerang wong Islam ya ini tuwek nulis kertas onti iki raja-raja wa atala maringaken sapa syekh maringaken bu ing ismu lil maliki mane rojo ayo malikan min mulku sing mundur paso bari kok gak nekong iki wis sak iki nek sampun iso nyerang kerajaan Cina iki wakona lahu lan ngucap sapa syekh lahu maring malikan malik maaf alin malik parkir lahu maring malik ij'al dadekno siroha ing rik'ah di muka tangan tiro saya ingin ngarepe sirah siroh kih kertas ini dia ingin ngarepe sirah sempelit no ketu ngelak oh bisa nyerang mashaf alal kufar mashaf lan nyerang siroh nyerbu nyerang alal kufar ngatasi wong kafir kafir kusak negara kabeh sing gak kena dikalah nemu kono kiai tuwek sitok. Pamina mung gawe soal maniku raja Islam bi isyarat iki lan pitutur syekh. Iyo temenan gawe. Nek tak kok tau Sulaiman ternyata sing gawe. Oyo opo? Fana sara mung nulungi sapa Allah lil muslimin marang wong Islam kabeh. Tentuan malah iso lho. Pemalakuan menguasai muslimin al-Madinah yang Madinah kota ini makna Arab yang ada Cina itu menguasai bahwa ini orang bodoh merampas sebuah muslimin ini mata yang rampasan rampasan ahli mata negara agung rampasan perang ya oleh pirang-pirang macam-macam wis yang penting kamu dipercaya ini aman khotam Sulaiman ini cimati mandini kamu pakat wamin khawasihi lain setengah saking khasiate khotam mana khotam Sulaiman di antara khasiate mana ana rajulan sak temene wong lanang min ali Ja'far al-Mansur saka kawula organis Ja'far al-Mansur wari hebat jaman tabiin biyen ana rajulan tona bahu iku ndoleki ing raja al-Maliku sapa raja ana diancam karo raja maring gawe kesalahan apa kena hukum mati kula. Ya tulah arep mateni iso mari go ing rajulan apa dipateni tapi gak nemu-nemu. Wala macaan nalikane teko rajulan wa amar merintahno almani ku sapa raja bekot li kan mateni rajulan. Sisine wong lanang teko. Wah langsung raja merintahno ring anak kuwe pateni ana wong iku. Bagaimana rajaat ya tul jalat rojaat yadul jalat ala saifihi mongko ngapun bali ya orang mempan ya orang mempan yadul jalat ala tangannya wong kang jilid jalat ya wong kang jilid kalau saya kalau gucu dan biar ini apa nih coro wondok ya sapam ala saifihi ada pedangi al jalat wah dibagi
cok melorok betul mencicit bacok mendal bau kena bacok mendal betul yang dibacok gak kena dipateni gak pedas pedangnya ngomong si tukang nyembelih di rojo nih pak marah ngomong perintahmu sop pemalik buing jalat saatnya nambal kaping pintu wasali nambal pintu maka namun kono opo al ambu ayil amru opo perkara lukang dari kaku yang mengkono-mengkono rojaat sampai wesh bacok mana tambah mendal mana bacok mendal mana gak berkutik begitulah gampang sampai ping telu fakwala mongko ngucap sapa Malik lalu maring kaum ya fatisu niti-niti osiro kabehu ing rojulan teliti neng ono apa nggo jimat apa iku sampe acak melorok budal mencicil ya wong jatuh menemoni sapa al-muslimin ya kaum kene sapa kaum kaum kene muslimin kene sapa kaum ma'ahu satane rojulan rokatane kertas maktuban haliden tulis via ing dalam rokah apa ada khotam kira jimat lho dadaan nggo jimat khotam Sulaiman iki ya bener bajak melorok bedil mencicil almu barokan dan barokai mata ajabung kau gawe sapa kaum minsani songo tingkai rojulan mau geleng-geleng kepala kok duwe jimat kaya ngono lamun utahe sapane wong menang Allah iku paring kanugrah menang sapa Allah Gusti Allah maring man sapa ne wong soleh kanugrah teko Gusti Allah biasa sirik lan iki rahasia fanya sun becik njogo sapa man njogo ing fanya sun bu njogo soman bu ing khotam ya wis dijogo temen sama ngerti hati-hati di anak dari askal kalau saat kita model-model tulisan asabah kang pitu yaitu pitung tulisan lah itu karena itu kono bahaya askal kemaktubah dan tulis ala khotam islam yang ngatasi jimatnya Nabi Sulaiman karena khotam alih-alih kurang gede ya iki bien yang itu ono ing khotam Sulaiman kondang sama Nabi Sulaiman sudah di penguasa seandunya gak ada yang bisa ngalahno bin Daud alaihi masalam wakil alang jari ini inaha kanat maktubah inaha saat menghadir askal kanat yukono hadir askal maktubah tanu dan tulis ala babil ka'bah ngatasi lawangi ka'bah asyarifah kang mulyo jari ini yukono delok diri nak kono gak katok ini bola-bola delok ka'bah gak tau masih yuk kebien mungkin zaman ini Nabi Sulaiman Nabi Ibrahim bien wamin khawasihi habis waktunya wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.